Jadi hadis niku niki dadi Syekh Imam Nawawi riwayat hadis niku sing kula wacaaken niku namine rawi-rawi. Jadi hadis niku harus jelas silsilahnya dapat dari mana. Ini adalah hadis musalsal. Hadis musalsal itu andai kata gini. Andai kata niku sing waktu iku Rasulullah kok lenggah ten kursi misalkan nggih. Terus nyampe aken kok beliau sampai misalkan ambil megang lihyah nggih, jenggot misalkan. Berarti sok rawine nek nyampekno nggih tetep nyampeaken sambil megang jenggot niku hadis sing musalsal. Semisal hadis niku semisal lho nggih ambek ngopi ngoten. Berarti nyampekno hadis kudu ambek ngopi ngoten lho. Lha niku hadis musalsal. Niku sanad silsilah ngoten niku. Lah niki beliau niku hadis yang kedua ini kata beliau mendapatkan ijazah dari hadis Al-Alama Sayyid Ahmad Al-Murshofi Al-Misri. Setelah beliau mendapatkan ijazah dari Sayyid Abdul Wahab bin Ahmad Farhat Asy-Syafi'i yang sanadnya ini muttasil, sambung sinambung hingga Syekh Abdullah atau sahabat Abdullah bin Umar bin As. Beliau langsung dapat saking baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisipun dos pundi? Ar-rahimuna utai pira-pira wong kang welas. Iku yarhamuhum. Ngene iki, ar-rahimuna utai pira-pira wong kang welas. Iku yarhamuhum. Melasi ing ar-rahimuna sapa ar-rahmanu. Allah kang persifatan welas. Tabaraka mundak-mundak kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Irhamu mongko melasono sapa sira kabeh man ing makhluk fil ardi ing dalem fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Yarhamkum mongko melasi ing sira kabeh sapa man makhluk fis samai ing dalem pira-pira langit. Hadis niki. Jadi Rasulullah menyampaikan ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Tabarakallahu ta'ala irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Barang siapa yang atau gini nggih, orang-orang yang menyayangi atau saling menyayangi itu akan dikasihi oleh Tuhan yang Maha Menyayangi. Yang mana Allah itu maha suci lagi maha luhur. Maka fi'il amrnya perintahnya adalah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kasihilah makhluk-makhluk yang ada di bumi. Jawabane amr wau yarhamkum atau yarhamukum man fis sama. Maka engkau akan dikasihi atau disayangi oleh penduduk-penduduk yang ada di langit. Artinya apa? Artinya kalau kita saling menyayangi, saling menghormati, bukan hanya kepada manusia saja, akan tetapi kepada makhluk-makhluknya Allah, kita akan dicintai, disayangi oleh Allah, dan juga disayangi, dicintai oleh penduduk-penduduk yang ada di langit, yakni para malaikat. Hadis niki musalsal, sahih banget, luar biasa. Maka perintah ini artinya nih, tafsirnya di sini. Wal makna utawi maknane hadis iku ar-rahimuna utawi pira-pira wong kang welas. Liman maring makhluk fil ardi ing dalam bumi min adamiyin saking anak Adam wa hayawanin lan hayawan. Lam yukmar kang ora den perintahake bikot lihi kelawan mateni hayawan bil ihsani kelawan bagus ilaihim maring niku adamin wa hayawanin iku yuhsinu bagusaken sapa Allah ngeten iku yuhsinu bagusaken sapa ar-rahmanu Allah kang persifatan welas ilaihim maring
hayawan. Akhiri irhamu mongko padha welasana sapa sira kabeh man ing makhluk tastati'una kang kuwasa sapa sira kabeh antarhamuhu ing yen to welas sapa sira kabeh ing man min asnafi makhlukatihi saking pira-pira pantan-pantane makhluke Gusti Allah taala walau ghairihi akilin senajan onone makhluk iku kang ora duweni akal bisyafaqati kelawan welas alaihim ing atase man wa du'aikum lan aweo dongaake sapa sira kabeh laum maring man birahmati kelawan kewelasan wal maghfirati lan kelawan ngapura yarhamkumu mongko melasana ing sira kabeh sapa al malaikatu malaikat wa man lan wong rahmatuhu kang utawi welas ing man iku amatun kang nyumambrahe li ahli samai maring penduduke langit rupane alladzina wong akeh hum utawi alladzin iku aksaru kang luwih akeh min ahlil ardi tinimbang saking penduduke bumi. Artine hadis niku wau tafsiran ini pun adalah mengandung makna atau mengandung arti bahwa orang-orang yang menyayangi segenap makhluk yang ada di bumi, baik itu manusia maupun binatang, binatang ini yang tidak diperintahkan untuk dibunuh. Artinya apa? Nek binatang yang diperintahkan dibunuh kan koyok kene beleh sapi, beleh wedhus, beleh ayam, niku lan maklum. Niku ada anjurannya, tapi membelihnya harus dengan secara baik. Artinya secara baik itu sunnahnya harusnya ya berarti pisaunya harus landep. Disunahkan menghadap kiblat, membaca basmalah, membaca takbir. Itu cara menyembelih yang baik. Artinya begitu. Nek pisone niku mboten landep, nggih niku mboten boleh, isok makruh saged haram barang. Makanya anjurannya seperti itu. Berarti semua makhluk-makhluknya Allah, baik manusia maupun hewan, ini kita diperintah untuk menyayangi, jangan sampai menganiaya. Artinya begitu. Maka mereka dengan perlakuan yang baik ini, maka Allah akan menyayangi mereka yang melakukan perbuatan tersebut. Sehingga ada fi'il amr memerintahkan irhamu man yastati'una ayyar tarhamuhu min asnafi makhlukati ta'ala. Meskipun toh makhluk tersebut itu tidak berakal nggih, dengan cara kita harus mengasihi dan juga mendoakan mereka agar memperoleh limpahan rahmat dan juga ampunan dari Allah. Dengan cara apa? Kalian akan memperoleh kasih sayang dari para malaikat dan juga rahmat dari Allah, yang mana rahmat Allah mereka yaitu penduduk langit. Penduduk langit itu alias para malaikat itu adalah jumlahnya lebih banyak daripada penduduk-penduduk yang ada di bumi. Niki hebatnya ketika orang itu mau saling menyayangi mengasihi makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Sehingga kula nate cerita, lho makhluk sing kados pundi? Kabeh kemawon. Ada seorang wanita, niki cerita. Niki mangke di bawahnya ada cerita saking Imam Ghazali, sanad-sanad jelas di sini. Cerita dari saya adalah Sayyidina Umar di dalam kitab Usfuriyah, Sayyidina Umar bin Khattab termasuk sahabatipun jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkenal nopo Sayyidina Umar niku? Termasuk khalifah utusan sak sampune Kanjeng Nabi sedo, khalifah itu digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Kemudian Sayyidina Abu Bakar niku sedo dilanjutkan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku terkenal dengan gagah. Artinya tegas, kereng istilahnya. Dan setelah khalifahnya Sayyidina Umar niki, Islam itu berkembang pesat. Dados pokoknya gak manut
Gini sampai dugi pundi-pundi. Niki khalifah Sayyidina Umar tegas sekali. Saking adile, saking ditakuti Sayyidina Umar itu. Sayyidina Umar itu masuk Islam saja di dalam kitab napa niku Khulasoh mawon, malaikat ikut gembira, seneng. Makanya Sayyidina Umar niku saking hebati, saking diwedeni, bukan hanya manusia sing takut karo Sayyidina Umar. Jin niku wedi karo Sayyidina Umar. Mangkane yai-yai niku nek gawe rajah mburine pintu, tulisane napa? Umar Al-Faruq. Napa jenenge? Umar Al-Faruq. Tapi dipotong-potong. Ain, tahan napas nggih, posisi wudu, cek gak dileboni jin, cek dikelem setan, ngoten niku lho. Sing biasa duwe sering digondol tuyul niki lho mestine. Sampeyan tulis rajah Umar Al-Faruq. Lho krungu jenenge Umar Al-Faruq mawon, jin setan niku langsung keplayu. Wedi karo Sayyidina Umar. Malih Sayyidina Umar lewat mawon, Sayyidina Umar lewat niku jin setan niku keplayu. Saking napa? Kerenge tegese. Hebat Sayyidina Umar. Lah niki sak teges-tegeso, sak ganas-ganaso Sayyidina Umar menjadi sahabatnya Rasulullah, termasuk mertuanya Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi niku mempunyai 4 sahabat. Siapa sahabat itu? 1 Sayyidina Abu Bakar, 2 Sayyidina Umar, okay, 3 Sayyidina Utsman, 4 Sayyidina Ali. 2 di antara sahabatnya adalah mertuanya Rasulullah. 2 di antara sahabatnya juga menantu Rasulullah. Lho niki lho. Di besan ya dimantu. Niki sahabat akrabnya Rasulullah. Nah umurnya sama, hampir sama. Akhirnya nopo Sayyidina Umar sing kados ngoten niku terkenal menjadi singa padang pasir. Julukannya singa padang pasir. Ditakuti kali pundi-pundi. Jadi memperluas nopo Islam niku luas ketika khalifahnya Sayyidina Umar. Lho kados ngoten niku nate ngeten Sayyidina Umar niku. Sayyidina Umar niku ten ceritane kitab Uswuriyah niku suatu saat niku jalan-jalan di kota Basra, bukan kota Basra. Di kota jalan-jalan eruh arek dulinan manuk emprit. Niki hadis niki nggih ten ngene kitab Uswuriyah nggih hadis niki. Akhirnya ana cerita niku. Kula maca jenenge kitabe Uswuriyah. Lho Uswuriyah niku artine napa? Uswuriyah niku artine manuk emprit atau burung pipit. Judule kitab niku lho. Lah, Sayyidina Umar niku mlaku-mlaku ana arek cilik dulinan manuk emprit dicancang sikile marun diiberne. Engko miber ditarik maneh. Kaya jenengan niku lho kaya gantrung kuwi miber terus tarik maneh, cekel maneh, tarik maneh ngoten niku. Lah akhirnya Sayyidina Umar niki mlaku ngoten niku semerep arek cilik dulinan manuk emprit. Sayyidina Umar welas saaken karo manuk emprit. Akhirnya celuk le rini oleh. Nggih Sayyidina Umar niku nggih mboten kabeh wong terus dikerengi mboten, mung suwe sing dikerengi. Akhirnya dipanggil. Sampeyan iku mang tuku nang ndi? Tumbas temeriku berapa? Sekian dirham. Ya wis anggap aja beli 1 dirham. Kalau Sayyidina Umar digenteni 10 dirham. Ya wis tak genteni 10 dirham. Suweneng arek cilik, anggap ae tukune 10.000 dijoli 100.000. Seneng ta mboten? Seneng arek cilik. Lah karena seneng ngoten niku akhirnya dilepas kali Sayyidina Umar niku. Diculno karo Sayyidina Umar karena saaken welas karo manuk emprit. Lah enggak lama kemudian wakilah cerita itu Sayyidina Umar niku sedo. Sayyidina Umar itu meninggal dunia. Lah setelah meninggal dunia sahabat itu mimpi Sayyidina Umar. Jadi ru'yatul mukmin, ru'yatus soleh iku siddiqun. Mimpinya orang soleh, mimpine orang mukmin niku benar. Duko nek mimpine jenengan kira-kira ngelamun ta mboten.
Sing saged ditafsiri niku mimpine tiyang soleh. Nek mimpine Nabi niku wahyu. Nek mimpine jenengan wangsit lah. Bahasane wangsit biasa wong-wong niku. Lho niki tapi sing saged ditafsiri niku sing gadah wudu, ngoten niku lho. Sirahe ten kene ler koyo tiyang sedo. Dadi sunahe tilem, sunahe sare niku kados tiyang sedo. Dadi Kanjeng Nabi nek sare niku nyun sewu boten kate bantal. Dadi nek sare Kanjeng Nabi niku didamel bantal niku napa? Tangannya ini. Dadi setiap langkahnya niku baik secara kesehatan maupun masuk akal banget. Jadi kakinya dikunci begini, dikunci gini, kemudian tangannya sebagai bantalnya. Lho sarene des pundi? Sarene Rasulullah niku dilu mari salat sunnah qobliyah subuh. Iki ngene tak sampekno ndang gak ono sing jamaah subuh. Niki sunah nggih sekali-sekali nggih. Kula sampaiaken. Mari sholat sunnah qobliyah subuh niku kamari Kanjeng Nabi lak sebelah imaman, kamari Sayyidah Aisyah niku lho ten kene Nabawi niku lho. Nggih niku lho Nabawi niku lho, samping Nur Huda niku lho. Niki napa jenenge dilebetaken ngeten sirahe ten imaman ngoten lho. Lah niki tiang-tiang lagi sholat qobliyah. Lawak Kanjeng Nabi di situ itu sunnah untuk tafakur, mengingat kematian. Niku sunnah. Lah ngantos nek salat subuh meh padang ngeten iki. Aja ditirokno nek jenengan bablas tenan. Lah niki nek pesantren niku sering dilakukan itu gitu loh. Jenengan nek pondok sarang padang subuhe. Artinya nggih mboten sempat metu napa matahari ini mboten. Telir boyong nggih. Tapi aja melok-melok nih. Niki khusus wong sing alim mawon, sing gak alim kok bablas niki. Sing bener nggih jamaah. Lah niki Kanjeng Nabi ngoten niku. Dadi buat tafakur mengingat kematian, matur-ngoten Kanjeng Nabi napa? Berdiri terus sholat jamaah. Ngoten niku. Lah Kanjeng Nabi mripate sare niku atine mboten sare. Dadi nek ten Sirah Nabawi niku, kitab niku Kanjeng Nabi nek misalkan ngangkat ke atas ngene langit niki tembus sampai langit sapitu. Nek ke bawah nggih sampai tembus. Kanjeng Nabi niku nek ningali ngajeng kali mburi niku sami. Nyun sewu Kanjeng Nabi niku mboten saged noleh ngeten mboten saged. Bokene kok mboten saged. Karena Rasulullah melihat depan sama belakang niku sami. Dadi jenengan lihat kula niki ngajeng ngeten iki. Kalih ndugi mburine jenengan niku nggih saged sami kaya wasno ngarepe ngeten iki lho. Lah Kanjeng Nabi nek noleh niku sak badane. Noleh sak badane ngeten. Karena sekelilingnya itu kelihatan semua Rasulullah niku. Lah benten. Lah nek ningali ngeten niku saking ares kelihatan. Nek jenengan paling kelihatan manuk emprit, kelihatan apa ngoten niku sapi. Niku. Jadi posisine ngoten niku. Lah Sayyidina Umar ini saking tegase koyo ngoten niku pas waktu sedo ditakoni kali sahabat ngimpi bengi niku. Ya Umar, ya Amirul Mukminin, Sayyidina Umar bin Khattab, apa yang dilakukan Allah kepadamu? Ternyata Sayyidina Umar niku ndredeg wedi. Apa napa Allah niku nrimo amal-amalmu kabeh? Boten, jare Sayyidina Umar. Apa Allah niku nerima salatmu? Boten. Napa Allah niku nerima sifat adilmu? Kan sifat Sayyidina Umar ku adil, bijaksana. Boten. Apa Allah niku nerima napa jenenge? Napa Allah niku nerima sifat kebijaksanaanmu?
Boten. Kabeh amalku ora ana sing diterima. Cerita Sayyidina Umar ten Usfuria nggih. Niki mangke nggih wonten malih critane. Akhirnya di waktu engkau memandikan aku, di waktu engkau mengkafani aku, di waktu engkau mensolati aku, di waktu engkau membawa aku ke tiang lahat, nang kuburan, di waktu engkau menutupi aku dengan debu, diuruk ambek debu, setelah engkau meninggalkan aku dengan 7 kali jangkahan, wa anzal malakani, ada 2 malaikat turun kepadaku dan mereka memegang bahuku dan mendudukkan aku. Niku hadis niki, cerita nih, dicekel dilungguhno dek, kemudian tulang-tulangku terasa patah, aku gemetar. Niki Sayyidina Umar niki, amali top, ahli ibadah, ahli tahajud, ahli riyadhah, nggih pemimpin yo adil yo ahli sedekah, lengkap. Niku sik ndredeg Sayyidina Umar nih. Setelah aku didudukkan oleh 2 malaikat, terasa tulang-tulangku patah, badanku rasanya kayak rontok kabeh. Akhirnya di sela-sela itu malaikat itu menanyain aku. Tiba-tiba ada Hatib yang bilang kepadaku, Hatib niku nopo? Suara tanpa rupa, duduk entut. Suara tanpa rupa, ngomong, HP lah suara tanpa rupa. Iya, tapi iki nang jero kubur, kan HP. Ngeten. Akhirnya suara tanpa rupa itu bilang gini, ya malakani, he malaikat loro, kuwe ojo meden-medeni nang hambaku iki. Hatib nih lho, suara tanpa rupa ono ngomong ngono. Ojo meden-medeni nang hambaku iki. Sebab hambaku iki oleh rahmatku, oleh welasku. Sebab apa? Sebab amal dia satu yang aku terima, yakni karena mau berbelas kasih dengan manuk emprit. Loh, amali Sayyidina Umar yang diterima kali Gusti Allah niku mung napa? Nyelametno manuk emprit. Loh, nah maksudnya napa? Ojo kemen-kemen nyepelekaken rahmatipun Gusti Allah. Gini kuau sebab onok manuk emprit sing digawe dulinan arek cilik rumangsa saaken welas akhirnya ditumbas, kemudian manuk emprit niku dilepas. Karena seperti itu maka rahmatku menyertai nanggone hambaku iki. Akhirnya malaikat niku kongkon napa? Kongkon pergi, gak usah meden-medeni. Nah, iki selamete Sayyidina Umar. Padahal Sayyidina Umar niku makamnya samping makam Rasulullah. Karena di Nabawi itu makam bakek di Masjid Nabawi itu di Kerobong itu ada makam Rasulullah, makam Sayyidina Abu Bakar, makam Sayyidina Umar. Niku sahabat Nabi 2 itu yang besertaan dengan Rasulullah. Makomnya maksudnya. Akhirnya gini wow, lepas Sayyidina Umar. Artinya apa? Kalau kita itu diperintah oleh Allah, diperintah oleh Rasulullah untuk saling berbelas kasih kepada siapapun. Terutama apalagi kepada sesama muslim, apalagi kepada sesama makhluknya Allah. Kita enggak boleh menganiaya. Kalau sudah tahu hadis ini, ternyata amal yang sedikit itu saja bisa diterima oleh Allah akan menyelamatkan kehidupan kita di akhirat. Itu yang paling pasti. Terus kemudian wayakulu lan ngucap sapa man hadza utawi iki doa iku min rahmati saking welas bil khalqi kal makhluk li anna qur'antum seni man iku mukhalifun kang nulayani nususi syar'i maring pira-pira nasi syara. Oh niki lanjutan ini wau. Ruwiya niki cerita malih. Niku wau cerita saking kitab Usfuriyah nggih tetep konteks tentang hadis hadis apa?
Ar-rahimuna yarhamur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kemudian cerita ini ada muncul lagi dari ulama besar Ru'ya den imbeni sapa Al-Ghazali Imam Ghazali fin naumi ing dalem turu fakilalan den ucapaken lahu maring Imam Ghazali ma ing apa fa'ala agawi sapa Allah Gusti Allah bika kelawan sira faqala nuli ngucap sapa Al-Ghazali auqafani ngadekaken sapa Allah ing ingsun bayna yadai ing dalem ngersane Gusti Allah waqala nuli dawuh sapa Allah li maring ingsun bima kelawan apa kodamta neka teko sapa sira alaya ing atase ingsun. Artinya gini, Imam Ghazali ini pernah dimimpikan oleh sahabatnya, oleh para ulama. Mimpi ini beliau itu ditanya bagaimana perlakuan Allah terhadap panjenengan. Maksudnya Imam Ghazali niku terkenal ulama besar. Imam Ghazali niku adik sak kakak Muhammad Ghazali kali Ahmad Ghazali. Jadi keduanya adik sak kakak ini menjadi ulama besar, termasuk ulama Syafi'iyah, termasuk rujukan kula kali panjenengan sedaya. Bapak ini ku nggih mboten ulama, bapak itu pedagang kloso. Ghazali niku artinya tiker, kloso. Maksudnya Imam Ghazali niku sakderenge lahir, bapak niku riyadoe seneng karo ulama. Nek ana wong alim, wong soleh niku suweneng, bukan mek seneng terus meneng ae mboten. Nek nguahno ulama ketok ngumpul ketok ngaji ngene suweneng, langsung digawekno kopi, digawekno napa teh, mantun dilemekno tiker, diwehi jajan disuguni, seneng abahe niku. Dadi nek ana wong alim niku dihormati betul, totalitas. Kepingin nek atine ndonga, muga-muga anak turunku ngalim-ngalim kados para ulama, wong soleh-soleh ngeten iki. Niku tirakati Imam Ghazali. Mung seneng kare ulama, nek ana ulama niku wis mboten tanggung-tanggung ngormatine. Sayang pol, bukan mek meneng sayang, oh ya aku sayang nunda. Tapi yo af'aliyah dengan tingkah lakunya juga dilakukan oleh ayahnya. Karena beliau ini nyambut gawe ini bapak nggih dodol tiker, dodolan kloso. Makane jeneng Ghazali. Akhirnya duwe anak, sing pertama jenenge Muhammad Ghazali, kedua jenenge Ahmad Ghazali. Loh, mondokno anak niki mboten gadah arta wong jenenge wong mboten gadah. Akhirnya Imam Ghazali niki mondok niku nggih tumut dalem tumut yai. Imam Ghazali niat mondok niku niate ngeten. Kan aku ya apa carane aku iso melok kiai. Artinya melok ngaji karo kiai. Akhirnya melok ngaji tapi gurung iso tuku buku ya ora iso tuku pulpen. Tumut kiai karepe cek ditukokno kiai. Uncene mboten tiyang gadah. Akhirnya tumut dalem nang kiai. Khidmah nang kiai. Akhirnya dahari tumut kiai. Artinya engko nek aku tumut kiai engko lak makme melok kiai. Imam Ghazali, tapi mempeng kabeh kitab diapalaken. Karena saking cerdasnya, saking pinteri, Masya Allah, walim. Sampai dadi rois am sampai dadi ketua pondok, sampai dadi mundir, sampai dadi kiai musonef ngarang kitab dan yang lainnya. Imam Ghazali. Adike nggih ngoten walim. Adik nggih ulama besar. Adik nek cacake niki ngimami Muhammad Ghazali niki, Imam Ghazali niki ngimami, adik mboten purun makmum. Lho lan napa? Akhirnya ditegur karo cacake. Lho sampean kok gak melok jamaah mbek aku lho apa? Nggih, Cak. Aku mang arep melok jamaah nang sampean. Lah ternyata jubahe sampean, klambine sampean jibrat getih kabeh, kan yo najis. Akhirnya kaget Imam Ghazali. Oh iya, iki mang sadurunge salat, Imam Ghazali niku ngarang kitab bab haid wanita. Jadi pikirannya niku tentang masalah hukum haid. Jadi pas waktu salat isik kepikiran bab darah. Akhirnya
Diketoki kali adike nguasno karena adik nggih arif billah. Nguasno ternyata cacake kibrat gede. Niki padha alime, padha arif billahi, padha waline Gusti Allah kabeh. Niki barokai Abai Riyadhus seneng karo wong alim, seneng karo ulama. Niki penting. Lah Imam Ghazali niki seto, karangan kitab iki kuatah sing kula damel kados karangan yang paling masyhur kitab Ihya Ulumuddin. Niku kitab sing top. Sampai ada wakilah cerita andai kata nggak ada Al-Qur'an, kitab ini bisa menjadi penggantinya. Artinya cukup. Ini karangan Imam Ghazali, luar biasa. Niku dibakar nggih mboten kobong, dikanyut nggih mboten teles. Kitab Imam Ghazali hebat niku beliau niku. Min auliyaillah ya top ya alim alamah niku. Lah Imam Ghazali niki seto. Akhire koncone niku diimpeni. Niki ru'ya den impeni sapa Al-Ghazali Imam Ghazali fi naumi ing dalem turu fakilan nuli den napa den takoni lahu maring Ghazali apa ma ing apa faala agawi sapa Allah Gusti Allah bika kelawan tuan faqala nuli dawuh sapa Ghazali au qafani ngandhekaken sapa Allah ingsun baina yati ing dalem ngersane Gusti Allah qala nuli dawuh sapa Allah limaring ingsun bima kelawan apa kodamta napa nekanake ing sira alaya ing atase ingsun. Dari ngene Allah niku bertanya nanggone Imam Ghazali bagaimana koncone niku takok ngimpi ketemu Imam Ghazali sing pun sedo. Bagaimana perlakuan Allah terhadap kamu? Sampai niku diapakno kalau Gusti Allah nang jero kubur. Ngoten maksudnya. Akhirnya Imam Ghazali niki ngeten. Beliau menjawab ngeten. Allah Subhanahu wa taala iku nggawa aku, membawaku ke hadapannya. Langsung didukno nanggone Gusti Allah, didepno dipanggil karo Gusti Allah. Kemudian ngeten. Punti wau. Fasirtu adzkuru a'mali faqalam akbalha wa inna ma qabbalta minka dzata yaumin nazalat dubabatun ala matatin qalamika. Fasirtu ndadekaken sapa ingsun iku adzkuru nuturaken sapa ingsun a'mali ing pira-pira amal ingsun. Faqala nuli dawuh sapa Allah lam akbalha ora nrimo sapa ingsun ing akmal wa innama qabbaltu angin pestine nrimo sapa ingsun mingkang saing sira data yaumin ing dalam salah siji dina nazalat menclok apa dubabun laler alamadati kolamika ing atase pulpen sira lidas roba krana arae ngombe apa dubab minhu saking madati kolamika. Wa anta utai sira iku taktubu nulis sapa sira fatarokta nuli ninggal sapa sira alkitabata ing nulis hatta akhadtu sehingga ngalap sapa sira khaddaha ing napa niku lho bagiane dzubab rahmatan ing welas biya kelawan dzubab artine ngeten. Dadi Imam Ghazali niki pas ngarang kitab, nulis karena wong alim nggih, nulis ngarang kitab. Lah nulis niku kan mangsine ini sami kali ten pondok. Ten Lirboyo sampai sakniki nulis niku pulpen nggih pulpen celup, gak koyo sakniki arek-arek misalnya nang kene dijak ngono ya jelas Melayu. Dadi mangsi niku gosok. Kula biyen nek nulis nggih gosok. Gosok ndamel mangsi piyambak, murah mek 500 ripis. Tapi nggih tirakate gosok ngoten kali gosok itu pundi? Ten piring sing halus. Diparingi banyu anget. Campuri minyak ngoten niku. Terus teko nikune gedang niku lho. Dekek nikune. Dadi nek nulis nggih dicelup nang ngeten. Lho niku mangsine wawet, kitab-kitab kula wutuh sampai sakniki mboten luntur. Lho ngeten niki. Imam Ghazali niku ceritane niki pas ngarang kitab nulis buku ngeten nulis tiba-tiba ada dzubab niku laler menclok nanggone pulpene Imam Ghazali plek. Terus nanggone mangsi. Imam Ghazali kaget. Plek ya Allah. Mandek Imam Ghazali. Kuwatir dzubab niki kabur. Nek jenengan dipencoki laler langsung dikampleng nggih. Ngene nggih. Tapi nek Imam Ghazali mandek plek. Ternyata napa? Mandek nang mangsine niku dzubab niku ngelak.
kepingin ngombe nang mangsine niki lho. Ten mangsine Imam Ghazali niku wau. Dintosi kali Imam Ghazali, kali Imam Ghazali fatarakta alkitabata hatta akhata hatta. Dadi dienggon apa dinteni. Isik mimik mangsi dubab niku wau. Ngombe sampai wareg. Mari wareg terus miber. Terus marono Imam Ghazali melanjutkan nulisnya lagi. Lho niki lho ulama, niki lho wali. Welase wis gak ukur kali sinten mawon. Mantun ngoten diterusaken malih. Lah semenjak aku dipanggil karo Allah, didepno karo Gusti Allah, apa amalku kabeh diterima karo Gusti Allah? Mboten. Jare Gusti Allah niki lho, faqala lam akbalha. Aku ora nerima amalmu kabeh. Wa inna ma qabaltu minka dzata yaumin nazalat tubabun alamadati qalamika. Aku mung nrimo amalmu siji di suatu hari engkau iku pas nulis. Jare Allah niki ngomong nang Imam Ghazali. Sing tak terima amalmu niku siji pas waktu sampai nulis iku mang ana laler sing menclok niku wau. Kemudian ngombe nang mangsine. Nang mangsine niki lho, mangsine napa jenenge? Pulpen. Diombe klek ngoten niku lho. Kuwatir terganggu ngombene dintosi kali Imam Ghazali. Lho niki lho amal sing diterami kali Gusti Allah. Dadi ngalime mboten diterami, ibadahe mboten diterami, kabeh mboten diterami kali Gusti Allah. Mung siji sing terami sebab atine duwe welas ten kene dubab. Mantun ngoten akhire Allah remen oleh rahmati Gusti Allah, dubab niku wau nggih seneng. Akhire dislametno teko siksa kubur. Dan akhirnya Allah matur ngene. Qala ta'ala nuli dawuh sapa Allah taala imdu nerusa sapa sira bi abdi kelawan kawula ingsun ilal jannati maring swarga. Ya wis karena amalmu tak terima sebab rahmatku iku mang wis lanjut to mlebu swarga. Jari Imam Ghazali ngoten niku. Lha niki gak gampang napa? Apa kabeh niku berarti kene kudu welas nang nggone laler. Ya gak harus ngono. Artinya gini. Artinya semua amal itu sebab dari beberapa amal kita. Artinya karena kini sering ibadah, karena sholat yang baik, kemudian kita wudhu yang baik, kemudian kita melakukan syariat-syariat ngugemipun dawuhipun Nabi, dawuhipun Gusti Allah, dilampahi ingkang sae. Akhire ati niki dadi sae. Tiyang niku nek pancen ibadahe niku pun tata, mesti ati tingkah laku niku mesti tata. Tutur katae mesti tata. Kita tahu apa meneh wong senengane salat, as-shalatu imaduddin sebagai tiang agama. Lah kok penggane salat kok wonge pencolotan misalkan. Ndak begitu. Kalau salate bener, mesti bener. Jenengan nek salate gopo, bendina salate gopo, kesusu mawon. Mesti sak suwise salat niku tingkah lakune jenengan guwopoh mawon. Wis ta lah. Tapi nek jenengan salat iku tenang, dinikmati tenanan, sak tingkah lakune jenengan mesti akan tenang. Niku ditingali dugi salate mawon. Nek salate gopoh mesti grusak-grusuk. Penggawane mesti grusak-grusuk. Nek salate jenengan tenang, makanya iso tenang ku nek jamaah bareng-bareng. Akhirnya kok nek wis tenang, mesti kok tingkah lakuin jenengan sak sampeyan salat niku tenang. Lho tenanan niku. Ngoten niku. Lah ternyata saking kulinone sae, saking kulinone welas, saking kurane baik, ternyata Allah lilalah nrimo napa amal tiang niku lewat niku wau. Nggih wonten cerita malih orang perempuan yang nakal, artinya balon, perempuan sing nakal lah. Niku penggawene bukan hanya di diskotik, memang dia menjual dirinya untuk kebutuhannya. Bendino ngoten niku. Lho niku enggak ada welas. Enggak ada welas ono dilale pas mlaku-mlaku niku wonten kerik seyek-seyek niku ten kitab lain. Banyak ceritanya. Mlaku kerik niku seyek-seyek, ngenguk-ngenguk nang gone sumur. Melet-melet nang ndukure sumur. Nek jenengan langsung dijungkrakno ae wis. Niki mboten melet-melet nang sumur. Akhire wong wedok niku wau, wong wedok nakal niku wau saaken akhire ditimbakno.
Dicemplungno, ditimbakno, ditukaken. Disuguhne. Bareng disuguhne ngombe glek niku anjing wau. Mantun ngoten atine perempuan wau diparingi rahmat kali Gusti Allah. Diparingi hidayah kali Gusti Allah. Ngomong ngeten perempuan tadi. Rek kere. Nggih, ngomongnya ngono. Rek kere. Sampeyan penak yo uripmu. Lho wong nakene muni. Sampeyan penak yo uripmu. Mau sek-sek ngono ku bariku mati ora kena hisab laku. Lho isih duwe hidayah karo Allah gara-gara nulung napa? Anjing sing kehausan, kelaparan disuguhno. Allah buka manahe. Allah buka hatinya. Akhirnya isok tafakur sebab hidayah nulung kiri. Ngrahmati anjing tadi. Enak kon rek, kiri. Koyok ngunuku sampean mati ora dihisab. Ora ana pitakon kubur, wis glethak sak karepe. Lah aku wis bentino penggaweanku koyok ngene. Ngono sampe nangis, ya Allah. Akhirnya tobat. Perempuan itu tobat. Ya Allah, tobat. Matur ten kiai ten ulama. Diritakaken kebiasaan. Nangis ten kiai. Kepingin dados santri, kepingin ngaji. Jadi enggak ada namanya tobat telat niku. Akhirnya nawa nobat nebus dengan dosa-dosane iku jenenge taubatan nasuha. Akhirnya dituntun kali kiai sae ngantos sakniki terkenal menjadi wali putri. Lonte dadi wali putri. Lho niku kathah cerita-cerita ngoten niku. Dadi artinya apa? Allah itu membuka semua napa? Pintu taubat sebelum nyawa kita di tenggorokan kita. Enggak ada namanya terlambat. Tidak ada namanya ngaji telat. Aku wis tuwa ngene wis aku ngaji wis telat sekalian telat ya nyemplung neraka tenanan. Enggak ada namanya telat. Ayo bareng-bareng ditobati. Wis bismillah wasilahe mbuh cangkruan ngeten iki. Bek-beke sok dadi amalku diterima kali Gusti Allah. Ngoten. Ampun spesimis, ampun merasa berkecil hati. Ndak boleh. Ataupun nek cerita ten ngene kitab Usmuriyah pun kula wawune sadurunge ngaji niku kepin ngaji Usmuriyah sebenarnya, tapi nggih wedi dhewe. Soale critane Usmuriyah niku ulama kathah sing mlebu neraka. Wonten wong ahli ibadah isuk senengane poso bengi tahajud tapi mlebu neraka. Sing maksiat mlebu surga. Wis weneng niku jenengan. Apik kitab ini hadisin. Artinya apa? Gitu kok niki kita tidak boleh menyepelekan suatu. Rahmat Allah niku tak terhingga. Nek jari sirik Gusti napa? Rahmati napa? Ya apa Mas? Rino wengi niku. Pirang-pirang rahmati Gusti Allah. Kathah rahmati Gusti Allah. Kadang gini, nek sing ngaji nggih ngeten iki, kadang ngerti titik gampang nih. Wis gak apa-apa wis Allah niku Rahman Rahim. Wis ora usah nglakoni gak apa-apa. Lho niki kasus niki. Wis gak apa-apa. Allah niku lho welas, Allah lho gampangan, Allah lho ngapuroan. Apa meneh kene umat Kanjeng Nabi, wis mesti di ngapura. Lah aku ngerti dalile ngene. Wah akhir kabeh nyepel hati-hati. Betul rahmatnya Allah niku tak terhingga, kathah pot. Tapi jangan sampai kita menyepelekan rahmatnya Allah. Kalau kita menyepelekan rahmat Allah akan menjadi laknat dari Allah. Niku hati-hati. Artinya napa? Kados kita mau belajar, wis gak belajar ora apa-apa wis sak iso-isoku ngene. Nek sak iso-iso ki sik untung gelem melok belajar. Nek gak gelem blas berarti termasuk wala tayasu mir rohillah, putus asa saking rahmati Gusti Allah. Ampun. Lho ngeten iki lho, dengan guyub istiqomah ngeten iki. Lho amal kula kali panjenengan sedaya sing diterima pundi dereng semerep. Tapi wajib napa sing diperintah kali Gusti Allah niku kita lakukan mawon. Ojo mikir ngeten. Wis aku gak salat dhisik wis. Aku gurung iso khusuk.
sampai kiamat gak bakal khusuk jenengan. Ampun ngoten niku. Sing penting budal dhisik, mlaku dhisik, salat dhisik jamaah. Ampun ngoten mawon. Aku lho gurung iso maca Fatihah, aku wis pokoke melok jamaah, ngoten mawon pun. Niku mangke dadi wasilah dalane napa rahmati Gusti Allah sing saged nglebetaken kula kali panjenengan ten surgane Gusti Allah. Karena al jannatu iku rahmatun kata Allah, karena surgaku adalah rahmatku kata Allah. Niku penting. Niki pun dari Imam Ghazali niku wau, ternyata ngalim koyo ngoten niku kali Gusti Allah amal siji mung diterima yakni karena welas kalih dzubab, yakni welas kalih laler. Nek Sayyidina Umar wau welas kalih manuk emprit. Artine jenengan nggih napa kemawon gampang welas, gak gampang menyakiti ten sinten mawon, karo hewan mawon boten pareng nyakiti, apa meneh nanggone menungso, karo nanggone padha makhluke Gusti Allah sing rupa menungso nggih boten pareng. Maksudnya ngoten. Pun terakhir ngeten. Niki kepingin jenengan nggih dadi sebabe minangka kula kali panjenengan mati bi husnil khotimah. Kepingin napa boten? Niki diajari kalau Imam Nawawi, diajari kali Imam Nawawi. Wa min asbabi husnil khotimati al muwadzabatu ala hadzal du'a. Niki mboten kula maknani pun cek gak kesuwen. Sebagian dari sebabnya orang mati husnul khotimah muwadzabatu ala hadzal du'a, dia nglanggengaken maca donga niki. Lah dungane napa niki? Allahumma akrim hadhil ummatil muhammadiyata bijamili awaidika fidaraini ikraman liman ja'altaha min ummati sallallahu alaihi wasallam. Niku artinya napa? Ya Allah, muliakanlah umat Nabi Muhammad dengan keindahan-keindahan pemberian Engkau di dunia dan juga di akhirat, sebagai penghormatan bagi orang-orang yang Engkau jadikan umat-umat Nabi Muhammad. Berarti tekok dungane niki termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad iku pun dimulyakaken kali Gusti Allah. Walaupun toh kula kali panjenengan sedaya niki termasuk wong-wong sing akhir, wong-wong sing kancrit sing keri di antara para nabi dan rasul, tapi kula kali panjenengan sebagai umatnya Nabi Muhammad ini adalah orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Berarti ngeten, nek kula kali panjenengan niku wantun ngaku dados umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, maka ojo sampai menyakiti hati baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, pokoknya kita ojo sampai ngegelo lagi. Niku dungane. Terus wa minha al-muwaffaqu ala hadzal du'a baina sunnati subhi wa fardhihi. Tiap niku purun nglanggengake istiqomah doa di antara sholat sunnah subuh dan fardu. Berarti sholat qobliyah subuh kali jamaah niku ampun gopo komat. Donga niki dhisik. Donga niki langgengake niki dari Imam Nawawi. Jadi jenengan sholat qobliyah subuh mantun ngoten ampun gopo napa? Ampun gopo komat dhisik rodok suwi titik dan pondok biasa rodok suwi. Mantun ngoten donga niki. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma fat ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad maghfiratan amatan ya rabbal alamin. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad farajan ajilan ya rabbal alamin. Kok kali-kali insyaallah diketikaken
Insyaallah kan dereng ngapal nggih. Sami-sami mangke diketikaken mangke Ustaz Imam Ustaz Soke ketikaken nanti diseparaken jadi cek ono oleh ngaji. Iku diwaca kayak donga berarti kudu sregep jamaah subuh. Dari sholat qobliyah subuh terus maca temu niki. Cek dan apa cek paling mungkasar Husnul wa minha mulazim hadha du'a bahwa ya Rabba kulla syai'in bi qatrika ala kulli syai' ikfirli kulli syai'in wa la tas'alni an kulli syai' wa la tuhasni fi kulli syai' wa aqimni kulli syai'. Itu termasuk doa-doa yang diajarkan oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW yang diistiqomahkan. Jadi sholat qobliyah subuh niku langkung sae luwih apik daripada munjulan seisine. Napa meneh dibarengi doa iku wau. Doa iku artine napa? Allahumma fir waqi Allahumma fir li ummati sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunilah umat-umat Nabi Muhammad. Allahummarham ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, sayangilah umat-umat Nabi Muhammad. Allahumma astur sayyidina Muhammad. Ya Allah, semoga engkau tutupi kekurangan-kekurangan umat Nabi Muhammad. Allahumma jebur ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, cukupilah umat Nabi Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, perbaikilah semua urusan umat-umat Nabi Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, berilah kesehatan kepada umat Nabi Muhammad. Allahumma qfat ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, lindungilah umat-umat Nabi Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, berilah kasih sayang kepada umat Nabi Muhammad dengan kasih sayang yang menyeluruh, wahai Tuhan semesta alam. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad maghfiratan ammatan ya rabbal alamin. Ya Allah, lapangkanlah, ya Allah, ampunlah umat Nabi Muhammad dengan pengampunan yang menyeluruh, wahai ya Tuhan semesta alam. Allahumma farrij ummati sayyidina Muhammad farajan ajilan ya rabbal alamin. Ya Allah, lapangkanlah umat Nabi Muhammad dengan kelapangan yang segera terwujud, wahai Tuhan semesta alam. Akhirnya tambahkan tunggal lagi, wa minha mulazamatu hadza du'a wa ya rabbi kulli syai' bi qudratika ala kulli syai' ighfir li kulli syai'in wa la tas'alni min kulli syai' wa la tuhasibni fi kulli syai'. Napa artine? Artine wahai Tuhan segala sesuatu dengan kekuasaan panjenengan atas segala sesuatu, ampunlah saya atas segala sesuatu dan jangan engkau menyakiti, jangan engkau ampunlah saya atas segala sesuatu yang dan jangan engkau menanyai aku atas segala sesuatu, dan jangan engkau hisab aku atas segala sesuatu, dan berilah aku segala sesuatu. Niki doa politik. Doa politik. Jaluke kabeh iku sesuatu kabeh, tapi aku ojo dihisab karo sesuatu kuwi. Terus aku yo pehri ngono iku kabeh. Doa pangeran di politik ini doa api nih, doa api. Sami kali doa salat duha. Gitu. Doa salat duha niku doa sugih. Doa sing serakah. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa'anzilhu. Ya Allah, andai kata rezeki wonten ten langit jenengan turunaken Gusti. Wa in kana fil ardi fa'akhriju. Ya Allah, andai kata rezekiku wonten ten bumi jenengan dalaken. Wa in kana ba'idan faqrib, andai kata rezekiku atuh jenengan deketaken Gusti. Wa in kana mu'assaran fayasirhu. Ya Allah, andai kata rezekiku niku rada angel seret, rada angel gampang no Gusti. Wa in kana qalilan fakasiru. Ya Allah, andai kata rezekiku titik jenengan katahaken Gusti. Wa in kana kasiron wabariku. Ya Allah, andai kata rezekiku kathah jenengan berkahaken Gusti. Wa in kana haraman fatohiru, andai kata rezekiku niku golek kok haram Gusti jenengan halalaken Gusti. Lho niki donga serakah enak nih. Niki donga
salat duha sing diajarno kali Gusti Kanjeng Nabi. Dungane waduh aku gak iso bahasa Arab wis ngono. Ya Allah, nek rezeki kula nang langit jenengan turunaken Gusti. Nek rezeki kula wonten bumi jenengan dalaken. Nek rezeki kula adoh niku jenengan cethakaken Gusti. Nek rezeki kula niku seret rada angel gampangaken Gusti. Nek rezeki kula titik jenengan paring kathah. Nek rezeki kula kathah jenengan paringi berkah. Nek rezeki kula kok haram jenengan halalaken Gusti. Ya Allah bi barokati ke salat duha. Lho niku penting niku nek ngaji niku nggih semerep. Makane istiqomah jenengan ngaji napa kemawon doa model kados napa kemawon Allah Maha tahu, Allah pirsa, bah basa Jawa, mbah basa Inggris, mbah basa Madura tetep jenengan lakoni insyaallah diijabah kali Gusti Allah. Astaghfirullah rabbal Astaghfirullah minal khata ya Astaghfirullah rabbal Astaghfirullah minal khata ya Mungkin dapat istiqomah ini. Wabillahi min kiamat mati dalam keadaan di muslim khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.